Ora ditambahin ora oleh. Wes menang. Iya. Titingannya Mas. Titingannya Pak Tris. Ya. Gayane Pak sapa? Pak Samiran monggo. Pak Samiran titingannya. Ya sakmono kuwi. Ora pos langsung elektron kok mau gawe kaya ngene ya ora iso. Ayo Mas. Ya. Tak mundur. Yo ngene iki. Ayo yo. Permintaan mesti wenehne. Najan to elektron ning panggah digarap iso. Pak wangsul to? Oh, Alhamdulillah. wis sampe jare selendang biru joget. Tiwas aku joget ngene-ngene Mbak namanya wis mulai. Ya ora apa-apa. Kanggo kok omah kena nggo cerita, Mbah Kong ki nyuwun, Mbah Kong ki nyuwun.